Tolong. Panas sih, ya Allah. Serane udan. Mundur pari akeh pandahane bar pandah malah ora udan-udan. Jan. Niki piye nasibe pariku iki? Tolong. Kok kayak nek wong tulung-tulung iki sapa ya? Jangan-jangan ndakane lah jajal. Nek sapa ya? Ya Allah, Pak De kuwi. Piye kuwi? Duh, piye ki yang golek apa? Golek kayu sik. Ya Allah Pak De, kok iso ki piye sampean ki kok ning kono? Ya Allah Pak De. Pak De kocak iki kayune Pak De. Kocak iki Pak De. Tarik iki Pak De. Ya Allah piye Pak iki ditarik. Tolong iki cepet iki ditarik Pak De. Tolong, Pak. Iki kok iso nyemplung iki. Jadi kaline jero apa ora iki Pak De. Iki Pak De tarikan kayune. Tolong, Pak. Ya Allah. Iki lho sampean tarikan. Sampean tarikan Pak De. Aduh, Pak. Lah ya ora tarikan. Ya Allah. Lah iki lah jero ki bae. Wah, Pak De iki jan senengane kok ora jero gur ngeprangi wong tok. Gayane kaya kedelep kaya yo yo. Ora ngajar tibake gur semene iki. Alah. Kok kurang kerjaan sik bubut-bubut kok malah dikerjani senengane. Pak De kae iki jan. Jan ngene iki malah nganu nih kerjananku. Teles kabeh. Ujungnya balik. Karena kurang ajar Pak De kayak gini. Alah. Pak De. Kok ngerti tenan ya Pak De kae. Ini kira sido nyambut gawe malah balik sih jane. Aduh. Jandet kapok kowe. Kerjaan iki genten gitu. Ora kabeh awakku. Rasakno. Aduh. Rasakno kowe wong wedok emu. Kerjaan iki genten. Wong sawae gampang ngerjani wong. Rasakno tak hapusi. Sik maton tak kerjani. Aku malah